Ora sengaja awakku iki ketemu Denak Limbo ana ing kene iki. Denak Limbo. Kepiye Pak Gundul? Kok dengaren banget awakmu iki. Sapa ana ing sawah kene iki lho, Mbok. Iki ngono ya panas entang-tang, ya mesake awakmu ya dirimu. Engko nek kena panas, engko hitam, engko hehehe. Mengkone pupurmu nek blobor lho, Mbok. Pak Gundul, kepiye Denak Limbo? Satemene ngono aku iki ya diutus Kanjeng mboke utawi mboke ngono Pak Gundul. Kepiye? Aku iki mau netepi dawuhipun mboke. Supayane aku diutus tilik-tilik ana ing sawah kene Pak Gundul. Iya. Yang ngene iki, Mbok, ana sira karuan nang sawah ngene iki. Aku iki ngono ya bekerja nguli ana ing sawahe mbokmu ngono, Mbok. Pak Gundul, kepiye? Limbo. Ya, ketok iki panas banget to Pak Gundul. Kok awakmu iki ya ora nganggo copel to Pak Gundul? Aku iki ya wis biasa wis panasen ya wis biasa. Pancen ya aku settingane ya gundul ngene iki, Mbok. Iki ngono ya awakku iki ngono sak temene ya. Pegel kabeh ngono. Pak Gundul, kepiye Denak Limbo? Aku iki ya sak temene ya diutus mbok iki ya. Ya kepiye? Bareng aku wis beratus wis maca ayu, Denak Diblong kok malah dikon tilik sawah Pak Gundul. Ngene-ngene wae, tak wae solusi ya Denak Limbo. Tinimbang awakmu iki ngono ya bar pupuran, ya bar macak glowing pisan. Tinimbang awakmu iki ya tak sawang tak terawang, ribet banget kok ngurusi sawah barang. Ya, alangkah lebih baiknya alok jadi kekasihku seorang ngono. Pak Gundul, kepiye? Gathuk ora ideku? Mbok sing apik ta Pak Gundul. Lho kurang apik piye wong pancen iku ya wis pancene aku iki ya kenal dirimu ya wis suwe tinimbang awakmu ya. Dilek-dilek sawah niki ya lu pasrahno aku wae ngono. Cocok ora? Pak Gundul, kepiye? Satemene iku ngono aku iki ya isa. Ora perlu kaya ngono ta Pak Gundul. Ora perlu piye? Lah wong aku iki ya wis lama menantikan dirimu. Tapi nan ya piye meneh. Dirimu iku ya kepiye? Wong acuh tak acuh sampai kapanpun ya tetap ya tak tunggu ngono, Bu. Pak Gundul. Ya, kepiye? Ya sepurane wae. Pancen ya aku netepi dawuhipun mboke supayane tilik-tilik sawah kene iki ya saperlu kepengin mbungahno atine mboke Pak Gundul. Lah daripada mblobor kabeh ya iki wis ora apa-apa Pak Gundul. Kae Bagong teko. Limbo. Pak Gundul. Kepiye, Gong? Iku mengganggu situasi kondisi yang lagi enak-enak bercanda. Enak-enak aku lagi PDKT sama Limbo, berusaha merayu dan merayu dirinya. Tiba-tiba beduntuk judul dirimu datang tanpa tiba-tiba diundang ya kagak. Kok kenapa kamu hadir, Gong? Ngene lho, Dul. Aku iki ngono ya, ngene. Aku dari jauh. Wis tak terawang-terawang tak inget-ingetke iku ngono Limbo. Kok ngono Pak Gundul. Lah iki kok aku ora ndang ngoro, mestine Pak Gundul iki ngono bedigasan. Alah, Gong. Nek ngomong iku mbok ya sing hati-hati, sing aja sembrono. Aku iki ya PDKT nganggo jalan yang terbaik iku gak melakukan hal-hal yang tidak diperbolehkan ngono gak kok, Gong. Iya Pak Gundul. Ngene lho, Ndul. Limbo, kepiye Bagong? Awakmu ki gak apa-apa to? Ya, sak temene ngono ki aku ya gak apa-apa, Bagong. Nek menawa kalong. Alah, Gong. Ngomongku kok ngawure ora karuan. Limbo, kepiye Pak Gundul? Aja dungakno iki.
Iki nek omong angger-angger mangap lampene iki lho. Wis ora kena di gemi ngono. Pak Gundul, kepiye, Gong? Awake dhewe kan my best friend, kudune ya mendukung satu sama lain. Aja menjatuhkan to, Gong. Aku iki lagi berikhtiar dan berusaha mendekati Dina Limbo, ngono. Limbo. Kepiye, Pak Gong? Pak Gundul iki mau ngomong apa, Mbok? Pak Gundul iki mau lho jarene Pak Bagong. Tinimbang aku nilai sawah. Kadung macak wis kadung glowing kuburan kuwi wis ketok apik. Daripada mblobor, dene menawarkan diri, Bagong. Menawarkan apa, Mbok? Menawarkan ini. Daripada awakmu capek-capek nang sawah, alung dadi iso sisihanin dekne ngono, Gong. Supaya nek aku iki ya ajek anteng nang omah. Ngono, Bagong. Halah. Iku ngono, Mbok. Pancen iki ngono. Tatike iki pangenek. Lah, Gong kok. Iku aja sing ngawur. Kang Gareng teko, aku nang kene sik. Kang Gareng, iki Gareng. Iya, kae. Lho. Iki sak temene ana apa to? Kok tak rungono saka kaduan kok padha. Gemrambyang bahas iki bahas bab apa, Pak Gundul? Ngene iki Gareng, ya sepurane wae aku iki ngono ya. Suaraku nganti teko kono. Tapi nan ya piye meneh iki gara-gara Bagong. Kepiye, Pak Gundul? Lho kok nlimbuk bareng rek? Enggih Ki Gareng, anen kula. Kula iki ngono ya sak temene ya. Ape di PDKT ini Pak Gundul. Pak Gundul, kepiye Ki Gareng? Awak mikir sak temene untuk tugas to Pak Gundul. Supayane ngerjani gawe aliran banyu to Pak Gundul. Ya piye meneh iki ngono mumpung ada kesempatan. Wis jarang-jarang banget terjadi limbuk nyemplung sawah kene. Tinimbang sendirian, alung tak baturi ngono. Kang Gareng, kepiye Bagong? Iki pasti kalakalan iki Kang Gareng. Pak Gundul ku yo pancen mencari kesempatan dalam kesempitan Kang Gareng. Alah Gong kok aneh-aneh. Ya wis. Sing wis padha sing do apik-apik wae. Iki ngono wis wektune pancene sore. Yo ayo padha bali kok nek kesurupan. Siap Ki Gareng, siap. Ya wis aku tak bali dhisik. Gong Bagong. Ana Ki Gareng iku aja ngono, Gong. Aku iku ya jadi malu ngono. Halah, malu apane? Mbok Limbo, kepiye Bagong? Sing hati-hati lho, Mbok. Iki ngono, buaya darat. Oh, alah. Bagong kurang ajar. Tak watak kowe, tak tuntutane. Walah. Ya kena hiburan barang. Tinimbang aku pegel nang omah ya luwih baik. Yang ini iki untuk hiburan. Wis aku tak keliling-keliling sik.